Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. melihat pekerjaan teman-teman ini. Piye? Piye, Di? Kerjane piye niki? Kerjane piye? Menak ora kerjane. Piye. Kerjane nggih kacamata barang lho. Heeh, kacamata Oh naik. Ya mau berkati sekolah. Oh masuk. Perjuangan rupiah tiba nih. Kejuang rupiah untuk anak, anak sekolah. Nah di pelakornya SMP. SMP. Iya iya iya. Perjuangan seorang ibu untuk menaik anak-anaknya. Di riwang kayak gini lho lur panas panas

Ini lho teman-teman, reel bakar saya bersama temen teman ini tidak dibuat-buat ini. Manas, mesek ngelodok iki. Ya, iki tukange molen iki wis wis entek sak nggih? 20. Be, yo sakmen jam cak meneng entek sak. Bakarane nah, molennya ben rumut, ben iya, iki lho. Ayo nah, bang kanar pedhot. Bang kanar pedhot. Hmm. Yo dibasem apa Pak De? ambel mesti berahu iki kan tukang dalane iki tukang dalane iki lho dagangan iki ya nan uh kok ya murah bidang payu ngono kok iso ana penyakit menular ga gasah di shooting <laughs> pasangane watu iki lho jos Oh uh, uh. iya. kok mamah. Eh. Mamah cek maido nek golekne Ini, nah, nih, ini, ini perjuangan ini. seorang bapak-bapak mencari rupiah ini, teman-teman semua. Berjuang rupiah, Bro. Pejuang rupiah. Perjuangan rupiah. Ini nyeluk amel lah ini setaiknya Manja rapayu <raja> <laughs> <apa> <laughs> <laughs> <yam> waktu ditukui Ya <laughs> iyo Hei, manja rapayu waktu ditukui Manja nabuh gong apa Ya iyo Manja rapayu waktu ditukui Oh ngono eh. Suaranya empuk agak gelap Nengisar lampu itu tau apa ini ini pejuang-pejuang rupiah ini. Hmm. Bapak Ngono nek ya, aku tak jupuk. Ana sing ngaterno. ga. Hai, gresik kualitas bagus ini Assalamualaikum Bolo Waalaikumsalam piye kabare Pak Sarto alhamdulillah sehat Walah iki lho tukang hai, wong woro hai, iki lho Ha iki belane ras Sablojone bolo oh, oke okay, masuk mugo diparengi sehat wal amin amin gotuku mobil go amin masuk kata-kata hari ini eh Sabtu ki wis bon yang bakul bakul blonjo bakul regak cu kopi iki iki Masak nek dino sate uyah tok ae. Allah. Iki kare mangan semayi ki. Allah lah, ya sabar di. Gorengan semayi karean. Piye ki bolo, kapan sukses e ki? Eh, sing penting seger waras, Pakde. Oh, iya amin. Ya iki Mbah Min ki tukang andalan iki Mbah Min iki Gak, min, nukang karo rokokannya nyantai kamu, Nol. Tak peti. Tak peti? Tak peti anak buju. Oh, yang anak buju, Pak Dik? Yang oh. ini, terut panasan. panasan. besok sampai anak tua, yuk anaknya ngelak-gelak lali harus sampean. Diperjuang nih, kaya gini, Iya. Ini adalah profesi seorang ayah. kuli bangunan nggak papa yang penting halal teman-teman ya, perjuangannya mengeluarkan keringat ini halal ini ya, Pak Dijan ini ya ya jadi Pak RT ya cik kerja proyek barang ini oh perintah Jokowi tiba-tiba ya. tiba wong pusat tiga ya tiba-tiba ya. pusat Pak RT Kena oh, pusat ini. <tuk> ini Pak Dejen Pak Dejen hmm. itu kelihatannya kulit Tapi anaknya ini sudah dijadikan tentara ini Enggak main-main ini Dari hasil nguli <tuk> kerja hasil kulit Petani kerja nanam di bawah ya Dekat hutan ini anaknya bisa menjadi pegawai seorang tentara ini perlu ditiru ini jiwanya kebesarannya Pak Dijan ini hmm. perjuangan seorang bapak ini menjadi seorang tentara anaknya Oh ya Pak De hmm. ini mengisi tong-tong. Oh, ya oh, pak diran Haram bak kenal rondo, waw perawan pak diran ya Ya pak diran Setau an ngejak Pak diran Tiyai wes oleh rondo warong eh, Wes oh, Wes Eh rondo bro. telos bro Rondo telos Ya kembar kembar, Yo, kembar. Orang anak si jinis yang si jinis enak bro Ya we jirini haram arun... Are joget, weh. Jogetmu joget opo terusan? Joget kanan, gir kiri, reti wae. Yo muni, joget cakilan opo ngebor? ayo ayo. Ya, ada joget. Ayo. Ayo. Rasake tukang setrik iki yo iso joget. Ayo joget bareng ayo pokokane katok kendur. Aku jogete nek nek purel eno gak semangat lho. Ki <ihak> sampan iki ketoke keturunanane mafia duran gedebru wong pas iki. Nggih biasa juga ketoke. Kuy, goyang ngebor apa kuy? Goyang patah-patah apa <.ads> pargohe ya? Oh liwung. Adoh iki.

Banyak bergurau teman-teman. Tidak apa-apa biar tidak panas. Sekian dulu dari video saya keluarga Zaki. Jangan lupa di subscribe, di komen, di like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.